Ngene mundurne. Hah? Mundur. Kowe wani apa? Kecil. Tengok, anteng aku sing jelaske. Iya. Ning kok nek geger tandangi lho. Iya, iya. Aku ngopo? Aku mung ngomong tok, aku MC e. Oh. Pranata cara padake rono. Pranata cara leh ku nyuwara gegeden lho mau, Truk. Assalamualaikum. Ya pranata cara barang ya tok saut ya ngopo. Keparang matur sinuwun. Nuwun sewu kula nglajengaken rembakipun Petruk. Iya. Sampeyan mau ngendikan apa? Endang loro temon bakal didhaup eneng negara Ngastina karo Lesmana Mandrakumara. Oke. Jagat Dewa Bathara jagat pangestungkara Kaka Prabu. Nggih. Dereng ngantos pun manggen kula nampi sabda pangandika paduka. Menika kados dene sowanipun Panakawan Petruk kaliyan Panakawan Bagong. Lho lah iya. Lah iki eneng apa Petruk sore-sore sowan ana negara Indrawati iki wigatine apa Kresna? Dimbalana. Nadyan dikaya ngapa Petruk iki ya abdi Indrawati ya abdi Ngamarta. Kasinggihan mekaten. Dimbalana apa wigatine? Mbok menawa perlu ing bakal diaturake marang sira Yai Prabu Kresna. Kaka Prabu lenggah prayogi. Ya. Petruk padha kanthi harja sak praptamu ning negara Indrawati Panakawan. Nunamit pasang Kalimantabe tinebene ing ladone dumawahing tawang tuwang sinuwun linepatna ing tulak manu. Menawi wonten lepatak ingkang ngabdianipun sowan ngabiyantara kiranging tata krami kiranging unggah-ungguh kula nyuwun pangapunten drengatanipun kula menika namung batur. Iya Petruk ora dadi ngopo. Wilujeng sowan kula niring sambikala kepareng kula ngaturaken sembah sumung keping pangabekti kula kunjuk sinuwun. Petruk ndak tampa pangestuku tampanana kula pundi nggo jimat dayanana ing kasantosan. Panakawan Bagong padha rarja sak praptamu Panakawan. Panakawan Bagong padha rarja sak praptamu Panakawan. Panakawan Bagong padha rarja sak praptamu Panakawan. Ora iki Bagong iki ditimbali kok krungu ora iki? Kowe iki ditimbali Yai Prabu Kresna krungu ora? Krungu. Lho. Krungu kok meneng wae. Agi nganu ngrasake mambu bakmi. Bagong kira beda karo nggone dhewe ya, Truk. Ngomah kae ambune ming telek wae. Kene iki kraton iki ana ndi sing mambu sate, ndi sing mambu bakmi. Ha iya ya, beda kraton karo nggone dhewe. Ngene piyai luhur karo kere-kere kaya awake dhewe wis ora bakal padha. Timbali sinuwun Kresna. Heeh, Pak. Bagong dalem padha kanthi harja sak praptamu. Tansah pinayunganing kawidadan ring sambikala kepareng kula ngaturaken sembah sumung kemeng pangabekti kula kunjuk sinuwun. Iya Bagong ndak tampa pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Iya Bagong prayoga nunggunmu lungguh. Sampun mboten kirang sekeca sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Petruk kantong bolong padha raja sapraptamu. Sinuwun Mandura wilujeng bekti kula kunjuk den. Yo tak tampa. Pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripe. Panakawan Bagong padha raja sapraptamu. Mengetunipun sinuwun Prabu Baladewa wilujeng bekti kula kunjuk nggih pun. Yo tak tampa. Pangestuku tampanana. Nun inggih sanget anggen kawula ndadosaken jimat paripe. Wah, kowe kami sosolan lambene ra. Petruk kantong bolong padha raja sapraptamu. Pangestunipun Ndara Sencaki wilujeng bekti kula nggih Den. Ya Petruk tak tampa prayogakna. Nun inggih Bagong. Nun padha kanthi raja sak praptamu. Pinayunganing kawidadan ring sambikala Ndara Setyaki. Bekti kula kunjuk Ndara Setyaki. Muni Setyaki kok dadak dilek suarane ora. Ya Bagong tak tampa pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripe dayaning kasantosan. Petruk ora harja Petruk. Ndara-pati Udawa. Iya. Wilujeng Den bekti kula kunjung Ndara. Ya, tak tampa. Pangestuku tampanana. Nun inggih Bagong padha rarja Bagong. Ndara Udawa? Iya. Wilujeng Den? Iya Bagong, suwe ra ning nggon aku kowe. Nggih, sibuk. Kula saniki dadi ketua pemuda. Ketua pemuda kok wis bantongan kaya ngono. Sesuk nek wonten wektu sing mirunggan kula tak nyelake nggih. Iya, iya. Pun panen apa? Wis. Napa? Tela.
Wah, cocok kuwi dibakar kari gagange. Terus maksudnya kula kan ngerokoti gagang. Ya ora usah nesu. Kuwi ora dipun sekecakaken nggih Ndara Dawa. Lho, kuwale. Oh, nggih, Sing. Disekecake Bang. Nggih, sampun mboten kirang prayogi. Petruk dalem eneng apa? Sowan tanpa tinimbalan gawe kaget. Ana wigati apa, Petruk? Sepisan kula ngaturaken tebah Siti Sekul binung teling ngron klapa. Apuren ta mbok bilih wonten tepat kula nggih kula munjatun sapaduka sanata. Ora dadi ngopo-opo ana kawan. Matur suwun. Dungkap angka kalih. Kula menika dipun utus dening Bapak Semar. Mboten saking pikajengan kula piyambak, tuwin mboten saking karepe Bagong niku mboten. Ning pancen kula sowan dhateng negari Ndrawati niku enten ingkang ngutus nggih menika Bapak Semar Badranaya. Bapakmu ya gene. Bapakmu kena apa? Kok utusan Sirapana kawan sowan ning Projek Ndrawati. Ngeten sinuwun. Karang kadempel niku wonten kejadian sing luar biasa. Tegese piye, Petro? Saniki bapakne Bapak Semar niku anake ora ming 3. Lho, anake bapakmu ora ming 3. Nggih. Pira? 4. Lho. Apa garwane wong atuwamu Dewi Kanastren nglairke meneh? Mboten, mboten. Lah kepiye? Bapak niku gadah putra angkat. Duwe anak angkat, nggih. Lah critane ngeten, nalika semanten bapak niku ajeng salat maghrib. Lho tenan kok iki madha ceng-cengengesan ora. Padake Semar ki ora salat po, Semar ki salat. 5 wektu malahan kok. Bapak niku ajeng salat maghrib nuju teng musala. Musala niku ora kidul kulone omahe bapak nika. Ora tau dinggoni. Iya Petruk, aku wis tau tate tekan kono. Lah nggih. Lah dumadakan mboten kanthi kanyono-nyono teng jero musala niku pun wonten bocah sing lagi lungguhan teng riku teng jero musala. Bocahe nom bagus. Mboten kaya anake bapak kula kali Gareng kali Bagong niku mboten beda. Wah niki sasat dewaning asmara ngejawantah. Sapa sing weruh adi kula niku wah wis geger pokoke. Ora lanang ora wedok kabeh do ngundhangi kebagusane adi kula niku. Bocah mau saka ngendi? Ah, jare ditakoni bapak tanpa dadah tanpa pernah ora duwe wong tuwa, kliang kabur kangenan ujug-ujug dheweke niku keblasok lumlaku terus ngiyup teng musolariku. Lah terus dipek karo bapak, diseksek karo tangga teparo, pun diundangi tangga teparo gendurenan barak bapak, gendurenan tasakuran. Lare niku diparingi asma Bambang Senet. Bambang Senet nggih. Apa ya arep melu gara-gara? Mboten, mboten. Mboten melu niku. Wong biyaine we bagus kok ora iso lucu, ora iso niku panjenengan nek prisa putrane Ndara Janaka, Ndara Irawan persis plek niku tenan. Ha kula ning karo Bagong nganti meri kok. Kampung niku ora ana sing percaya mosok iki anake Semar. Kakangane Bandam Sesi Bagong kaya rupane kaya kirik kok iki bagus ora jamak-jamak. Ngoten niku. Lah nalika semanten Bambang Senet niku nuwun sewu pun sawetara mapan teng Karang Kadempel tumuli wonten 7 dina niki bocah niku kaya wong lara. Bocah niku kaya masuk angin, ora tau gelem ngewangi bapak teng sawah teng Tegal, ora tau resik ngomah, entene ming teng kamar tidur utawi teng patenggan. Bapak bingung. Duka kula ya ora ngerti saploke duwe anak Senet iku kula kali bareng kali Bagong niku kaya di anak tirikan. Sing dilela-lela ming sik Senet, apa-apa njaluk apa-apa dituruti, pengen apa-apa dituruti. Ning kula ora apa-apa, ora masalah. Wong nyatane bapak ya seneng duwe anak Bambang Senet, mbok menawa bocah niku iso mikul dur mendem jero karo Bapak Semar. Bener Petruk, nggih. Lah terus ditanting karo Bapak Net, nek kowe kahanane kaya ngene iki kowe padha karo nyengsarake wong tuamu. Aku ki wis tuwa. Bapakmu Semar ki wis tuwa, nek nganti kowe mengko kowe ora gelem matur kepengin apa, kowe kepengin apa lan kowe duwe gegayuhan apa, iki engko nek bapakmu nganti lara, mongko kembange wong lara ki mati. Nek nganti bapakmu mati, mongko kowe rung omah-omah. Kowe getun engko Net, gregah bocah niku tangi. Si Bambang Senet mau nggih.
Terus ngendika anu matur ngenten iki. Nggih niku, Pak. Lah bapak saya bingung. Nggih niku apa? Bapak niku carane bodho niku asline bodho. Iya. Ning pancen digdaya ning bodho. Iya. Bapak niku pancen digdaya ning goblok. Iya. Ora apa-apa Petruk nggih. Bingung. Niku wau lho ngendikane bapak sing keri dhewe nek bapak sedo kula dereng omah-omah. Mula niku kula pikir, Pak. Kula pengen omah-omah. Wah, bapak senenge ra jamak-jamak. Nek ngono kowe wis gandeng karo wong wedok. Nek ngono kowe wis tepung karo wong wedok. Senet muni dereng. Lho, lah piye? Kula niku namung ngimpi, Pak. Ngimpi ketemu karo ingkang nami Endang Loro Temon. Putranipun Sinuwun Ndarawati. Wes, bareng ngerti nek putranipun Sinuwun Ndarawati, bapak niku terus ngombe puyer patang emplek. Ha bingung to? Ha momeng kere kok arep gayu anak ratu cobi. Padha karo cecak nguntal cagak cebol gayu wulan muta ngitung lintang nang kelakone cepak wurunge. Ing atase ping anak Semar kok arep gayu putri Ndarawati, tur kula ya kaget. Mula kula terus matur karo bapak, "Sik, Pak, mengko gek cenet ki ming tom-tomen. Mergo sak ngertiku Putri Ndarawati kuwi wis winengku garwa kabeh. Ndarasti Sendari wis diwengku Ndara Abimanyu. Putra panjenengan Wrantawati diwengku Raden Petruk Kanthong Bolong." Duapure kaya ngono kok Raden Petruk Kanthong Bolong ora. Ha sawarane kula niku arep dianggep abdi ning kula niku mantu sampeyan. Nggih mboten? Iya takoni lha nggih. Ngoten niku. Lah kula ajeng nyuwun priksa, napa Sinuwun Kresna niku kagungan putra ingkang nami Endang anu sinten? Endang Loro Temon. Petro dalem. Aku kuwi ya duwe putra angkat. Lho. Iki kok dadi angkat junjung to iki? Putra angkat? Iya, Petro. Napa leres asmane Endang Loro Temon? Iya. Asmane Endang Loro Temon, jenenge Endang Loro Temon, lek kuwi entuk ya ning Sanggar Pamelengan. Weh, engko gek janjian. Kang Sen karo Semar. Ora, Petro, ora. Iki pancen kanugrahaning Wang Mahanasa. Mula gandeng kowe mau wis matur yen to anake Semar ya kuwi si Bambang Senet kepengin dhawuh karo Endang Loro Temon. Bungahku tanpa upama. Mila saking menika bloko suta kemawon, boten sah ditutup-tutupi niki cekak gampange. Kula sowan wonten ing negari Ndarawati menika gandeng sampun cetha Sinuwun Kresna menika kagungan putra ingkang nami Endang Loro Temon. Mila kula ngebon-bon enjangan jejawasonten. Jejawasonten menika tegesipun grimis. Grimis menika artosipun ngemis. Kula kepareng ngemis ingkang putra Endang Loro Temon badhe kula boyong wonten Karangkadempel kula jodohaken kaliyan pun Bambang Senet. Nek kepareng matur nuwun sanget tanpa pepindhan niki kula wis tata-tata karo Bagong wis gawa angkutan ta Kang. Heeh. Gawa apa kowe mau? Tosa. Manten putri kok diangkat kaya areng ora. Anane kuwi kok nggawa kok. Duwene kuwi ya kowe. Niku kepareng badhe kula boyong wonten Karangkadempel. Upami Sinuwun menika nggadahi reruba, upami Sinuwun menika nggadahi pepinginan, utawi Sinuwun menika nggadahi pangandikan, pepanggil saking pinanganten kakung kula aturi paring dawuh. Menawa waton dudu brana picis, waton dudu Mas Mutiara Hargya Jamrut Hergeni, tuwin boten bondo donya kula saged ngaturaken. Ning nek perkara sampeyan niku terus duwe pepinginan Petruk, anakku wene ana asok tukon dhuwit sementen 100 yuta. Ampun, modar kula. Pun genah ora duwe. Ning nek liyane niku tak sanggupi. Ya ta, Gong? Jelas. Rasa kuwatir. Njaluk patine gareng apa? Wah, pacule saiki. Ya ora njaluk patine gareng ora. Aja mesake kakangne kok kaya ngono. Sengit aku suwe-suwe. Nyawang gareng ki suwe-suwe awake cilik ndase gedhe. Heeh, ya wis men to. Iya, Pet nggih. Petruk dalem ning aku bingung. Lho. Sebabe ngerti ya. Sadurunge kowe sowan iki mau, Koko Prabu Mandura ya rawuh. Nggih, kula ngertos Sinuwun Mandura lenggah. Lah sebabe kok bingung. Merga Sinuwun Mandura uga diutus dening Nyai Prabu Duryudana. Lho. Diutus kenapa? Nanjeke anakku Endang Loro Temon bakal diboyong didhawuh karo Lesmana Mandra Kumara, Petruk.
Endang lara temon didhawuhke oleh Lesmana Mandra Kumara. Ndara Lesmana Ngastina? Iya, Petruk. Oh, Gong. Kukut le. Kukut piye? Kalah dhisik karo Sinuwun Mandura. Terus kono arep ngapa ta? Boyong Endang lara temon didhawuhke karo Lesmana Mandra Kumara. Sapa? Endang lara temon. Didhawuhke karo Lesmana Mandra Kumara. Sing dikongkon Prabu Baladewa. Prabu Baladewa ngapa rene? Didhawuhke nganu diutus Sinuwun Prabu Duryudana kon boyong Endang lara temon. Heeh, wigatine dawuhke karo Ndara Lesmana. Nek Ngastina? Heeh. Kapan kuwi? Gong, awak dhewe iki ora sida mboyong Endang lara temon. Sebabe sing rawuh Sinuwun Prabu Mandura ki arep mboyong Endang lara temon dawuhke karo Lesmana Mandra Kumara. Terus ha iki awak dhewe kalah, wong kalah dhisik. Kowe ora wani matur. Ki aku nek matur gegeran. Nek aku matur mesti rame. Ngene mundurne. Hah? Mundur. Kowe wani apa? Kecil. Tengok anteng aku sing jelaske. Iya. Ning kok nek geger tandangi lho. Iya. Aku ngopo? Aku mung ngomong tok, aku MC e. Oh. Pranata cara padake lho Mas. Pranata cara lek ku nyuwara gegeden lho mau, Truk. Assalamualaikum. Ya pranata cara bareng ya tok saut ya ngopo. Keparang matur sinuwun. Nuwun sewu, kula nglajengaken rembakipun Petruk. Iya. Sampeyan mau ngendikan apa? Endang lara temon bakal didhawuh eneng negara Ngastina karo Lesmana Mandra Kumara. Oke. Neng ngeten sinuwun. Sing jeneng wong tuwa, nggih ta? Iya. Wong tuwa niku ora ana lho. Siji teng donya niki wong tuwa sing anake kepengin rekoso. Ora ana wong tuwa duwe anak wedok sing anake wedok mengko kepengin rekoso, uripe ketula-tula, uripe ketoyong-toyong niku mboten wonten. Sing digadhang wong tuwa sak donya niki arep ndhe anak lanang utawa wedok, anak esuk iso gawe marem wong tuwa. Merga tentrem lan kabagyaning anak niku dadi swarganing wong tuwa. Iya, Bagong. Nggih. Arep niku anak sampean angkat. Ning nun nek uripe kepenak, uripe kebak kabagyan wong tuwa nyawang ki arep wong tuwa ki isih umure isih dawa ning kaya wis anguk-anguk swarga. Iya, Bagong. Nggih. Terus saniki kula tak takon. Kowe arep takon apa? Nek putra panjenengan Endang lara temon niku dipek Lesmana niku nuwun sewu, apa bahagia? Apa bahagia? Lho, mestine ya seneng. Wong Lesmana kuwi calon gumanti keprabon negara Ngastina. Pikirane do cethek kok. Nuwun sewu, berpikir yang panjang. Jangan hanya jangka pendek tapi jangka panjang. Sing kandhane Lesmana ajeng dadi ratu nang Ngastina niku sapa? Lho, mestine rak ngono ya sak lengsering Prabu Duryudana. Prabu Duryudana niku lelengser niku sesuk katandha ana perang gedhe, perang Bratawuda Jaya Binangun. Apa, Kang? Perang Bratawuda. Bratayuda. Hah? Yuda. Kok wuda ora? Isis. Bratayuda Jaya Binangun. Lah niku mengke sing menang Pandhawa apa Kurawa durung ana sing ngerti. Kok wis dicalonke iki lho, kula tak takon. Tur iya piye? Saniki sampean ngerti mboten? Lesmana niku anak ratu, panjenengan anak ratu. Ning ngene iki apa? Lesmana alias kurang saon. Lho, kurang saon. Pekok. Kencir. Saman tahu, Bro, anak ratu kok melu parkir teng pasar? Nek ora Lesmana ora bakal kelakon. Ha niku mergane Lesmana niku rada selip ngoten. Nek sampeyan ngrabekke putra panjenengan karo Raden Lesmana niku napa panjenengan mboten nyemplungake putra sampeyan wonten juranging kesangsaran? Ayo.
upama mengko kelakon dhaup karo Ndara Lesmana, bapakne kencir, ibune ayu, anak-anak mesti ya pecuk. Wes, sampean sinuwun Ndarawati kagungan wayah mijil kakung ning pekok. Cobi kula tak nyuwun pirsa, napa mboten sampean mboten kewirangan? Ngoten niku lho sinuwun. Mboten kok kula wajeng pripun-pripun, ora kok kepiye-kepiye mboten. Ning nuwun sewu, wong ajeng rabekke anak niku dicincingi bobote mantumu dhisik. Ngoten nek cara kula. Piye le labuh tumrap masyarakat, labuh tumrap kulawarga, srawunge piye? Lho, nek senet niku pendak minggu ora ana kerja bakti wae ngangkati watu dhewe. Niku adik kula mergo tresna karo Karang Pradesan, tresna karo desane, ngrumangsani nek dheke urip iki enten Karang Kadempel, arepa dudu bumi wutah getihe, ning tresna karo Karang Kadempel. Ngaten. Dadi soalé iki dodokane engko sik. Ha ngopo? Angger dak-dak kudu arep omong wae aku. Ya. Niku kula aturi menggalih, ora sak penake dhewe. Ngaten. Arepa Bambang Snek niku mung anake Semar. Ning nek tresna padha tresna, keplok tangan loro, ngoten. Niku bakale mulya uripe, merga ukurane mulya karo ora kuwi tumrap kula wong urip ing alam padang mboten kok kegurugan brana picis duweni derajat pangkat sing dhuwur. Mboten. Niku kanikmataning lair tumrap kula. Ning kanikmataning batin niku angel digayuh. Kala mangsa loro-lorone niku marmisah. Iso nggayuh kanikmataning lair ning ora iso kedunungan kanikmataning batin. Ning semono uga iso ngrasake kanikmataning batin, kanikmataning lair mesti melu kepenak. Niku lho dipenggalih. Ya, Tru? Gong. Ana Ndara Baladewa kowe ora sadar ya. Kowe muni ngono kuwi ana Ndara Baladewa. Kowe kok ora omong mau-mau ta, Tru? Wis kebaca ta iki? Aku iki tengok nang kene kok ora weruh ngono lho. Omonganmu kuwi marai panas wong. Ha iki sing diutus saka negara Ngastina ya malah Lesmana rada petuk, Lesmana rada kentir. Iki nek nganti nesu tanggung jawab. Berapa kali aku iki kepergok Baladewa nyatane ora wani tenanan karo aku. Wis karepmu lah ora mau, ora sampe melu tanggunge, rasa cerewet kowe. Iya. Ngoten, mang penggalih. Ajeng diparingke sinuwun Mandura sing minangka utusaning sinuwun Prabu Duryudana dhawuhe kali Endang Lara Temon kali Lesmana nggih monggo terserah niku panjenengan. Kula ora arep ngregon-ngregoni. Nek sampeyan tresna kali Bapak Semar, sampeyan ngakoni tau labuh dilabuhi karo Semar, berarti sampeyan isin duwe rasa males kabecikane Bapak Semar. Nek sampean ora iso maringake Ndara Trema dhateng Bapak Semar didhawuh karo Endang Snek anu Bambang Snek. Niku ateges sampean nuwun sewu lho, kula mboten ngarani. Ning jebul kula iso ngarani ra ketang tak batin Nalendra Ndarawati niku mboten iso ngakoni kabecikane wong liya. Niku parah, niku fatal tumrap kula. Wah wis pocokan. Maning jajalan sukertaning bawana iblis lanat. Wah, menungso ora tatanan. Tak empet-empet kok saya ora kuat rasaning Baladewa. Dicecamah dening wujuding Bagong, mengatasi Bagong wong kere loro saudon telu saurupane kok nguman-uman karo Nata Mandura Prabu Baladewa. Kowe ngunekke ento Lesmana ki wong edan, Lesmana ki wong ora genep. Anggepmu apa Bagong? Ngandel ora. Kapokmu kapan kowe? Oke, ora sampe melu kowe. Ya. Tandangane dhewe. Aku labur adikku ya Toipati kok, Tru. Ora usah semelang nek mung dunak-unakke ngene aku wis kulino. Aku ki ana wong nagih utange tak unak-unakke sik kok. Ngopo kowe nagih? Aku sing utang wis santai kok aku. Kok wedi ora? Rumangsane Bagong. Ponokawan Bagong. Wonten dawuh. Weh lah. Aku tak ning jaba ya. Nang jaba ana, minggat sisan kono. Ora wedi aku nek mung ijen kok ya. Tinggal tenan kowe, tinggalen. Rumangsane ditisik nggawa aku kok. Oh iya to. Ana do mulih sik kono. Dumeh do nggo kendaraan dhewe-dhewe mulih sik kono.
Bagong. Wonten dawuh. Kowe mau ngucap piye? Kowe mau ngucap piye? Ah lali. Wis mau kok ora tak pikir nek mau. Kowe ngunekke Lesmana apa? Piye? Rada edan. Lesmana ki sapa? Anake Duryudana. Lho, jangkar. Ala ora ana wonge kok kowe iki ngapa ta? Nek ana piyayine ngono iki aku nganggo sinuan. Nek ana piyayine aku nganggo Raden. Ha wong ora ana dijangkare kok. Wong kono ya ora krasa kok geger. Kowe ngino karo putra Ngastina. Pancen kepara nyata. Gediwa Bathara. Kresnane nganti kebrebeken kae. Kowe ngino karo Nata Mandra Prabu Baladewa. Kowe ngias karo utusaning wong Astina. Pancen tak sengaja kowe arep ngopo? Mergo nek ora tak kaya ngenekke iki yakin Sinuwun Prabu Ndarawati mesti wedi karo Prabu Baladewa. Terus endang lara temon diparingi karo sampean. Niki pancen tak jarak. Niki wis dadi sistematis kula. Niki wis tak gonta-gonta saka omah. Nek kira-kira ana sing barengi rembug, wah mungsuhe Bagong. Yen ngono pancen tok jarak kowe wani karo Baladewa. Yen ngono pancen tok jarak kowe wani karo Baladewa. Nuwun sewu Mas, kula jane ora arep wani ning gandeng sampean nantang kula. Kula niku wong sing ora tau mambu penantang lho, Mas. Nek sampean arep jajar karo Bagong, oke, ora masalah. Lu jual gue beli pokoknya. Tur kula tak takon karo sampean, saniki tak takon, kula sing ngomong niku nyata apa ora? Bab apa? Lho Lesmana. Kentir ora? Lho arep kentir kene iki anak ratu. Alah, ora dandamune anak ratu anak omah anggere kentir ya kentir ngono wis beres to. Wong nyatane ya kentir kok sampean geger. Tur sampean niku mbok kudune metong diutus karo Prabu Duryudana kon nglamarke Lesmana. Lesmana niku wong sebel sial, ora tau entuk kanugrahan, ora entuk kamulyan. Nglamar sapa-sapa gagal. Nglamar Ndara Pergiwati, Pergiwa gagal. Nglamar Ndara Wrantawati, nglamar Ndara Siti Sendari gagal. Lesmana niku nyenengi bakul mie ayam ora sida. Terus kebaca dijiwiti bokonge barang. Cetot. Mulane kok esuk tuku mie ayam, awan tuku mie ayam, bengung sore tuku mie ayam, wah seneng karo bakule. Bareng ngono terus emoh bakule terus jingkat-jingkat. Nika anak ratu sing ora tau entuk kanugrahan kok. Dadak sampean kok dadak gelem kok nglamarke. Ayo kewirangan. Jelas kewirangan sampean. Nadan aku kewirangan nang aku duwe kewajiban kudu sambaya ngendang lara temon. Mula sowe ngerti pepalanging Baladewa. Rawe-rawe rantas malang-malang bakal tak putung. Oke. Monggo dadi kepalangku kowe. Wis saiki bali yo. Terus omong karo bapakmu Semar. Bambang Sret kon ngrabekke wong Karang Pradisan. Bambang Sret ki wong desa. Adimu Bambang Sret anake Semar Angkat kuwi wong desa. Kuwi wong kere, kuwi wong ora duwe. Kok ngangkah dadi mantu ratu iki ora melek mripate. Kon ngilo karo cengele bapakmu. Kowe muni piye wae? Muni pripun sampean? Bapakmu kan ngilo cengele. Mangjat kurda sruma bangga. Edian dadak suluk bareng. Men sremek. Oh, lho ora cocok. Wis ben. Mas, nek sampean ngunek-unekke Bagong aku arep tau unekke wong elek, arep tau unekke wong gedibal, arep tau unekke wong kere, memang itu faktanya. Dan aku ora bakal nesu. Nek sampean ngunekke bapakmu kan ngilo karo cengele, cengelmu kuwi. Bapake wong tuwa lho. Kowe ora sak penake ngunek-unekke bapak. Aku anggere bapak dunek-unekke iki rasaku ora trima tenan. Kok dadi kowe iso ngunekke bapak kon ngilo karo cengele? Mbok kowe iki sadar, Bol. Lho. Bol sapa? Jenengmu Baladewa arep dundang sapa nek ora Bol? Jijiki. Koko Prabu sampun mangke malah mindak mboten kajen. Menawa ora lega rasane iki ora ngusap karo Bagong iki. Menungso ora tatanan. Kowe sadar diri kowe. Kowe kudune iki sadar. Kowe mbiyen saka ngendi? Kowe mbiyen tak omongi critane ya Mas Baladewa.
Kowe mbiyen nek ora dikukup nang Widara Kandang, ora didelik karo bapakmu sing jeneng Basudewa, kowe wis mati dipateni karo Kangsa. Kuwi anake tiri Basudewa. Kuwi wong Digdaya. Ning merga kowe dititipke nang Widara Kandang, kowe mbiyen dadi wong tani, Bol. Kowe iki ya nggawa kebo, nggawa sapi, kowe iki ngluku ning sawah, kowe iki tandur ning sawah, awakmu gupak lendut Jawan. Bareng saiki kowe dadi ratu kok glelengmu ora jamak. Kowe kelingan ora? Jaman aku tok kon dadi tim sukses. Neng Mandura mbiyen, pokoke nyoblos Baladewa, nyoblos Baladewa. Kowe janji arep ngedeke WC umum sprene ora kelakon. Sprene aku isih mancik neng watu. Nganti kena banyu sithik-sithik kae lho. Mak sring penake ora jamak-jamak. Bagong edan tenan. Hah? Pirang tahun kowe dadi Narendra, ora kelakon apa sing tak janjekke. Semar mbiyen yo melu ketayalan. Kowe arep dadi ratu kowe. Lah kok saiki kowe bareng dadi ratu ana wong cilik, ana wong kere kaya ngene tau neke. Tau neke wong kere, wong gedibal. Sadar diri, Mas. Derajat pangkat ki ora tekan modar. Bondo donya ora tekan modar. Kowe karo aku ki ning ngarepe sing ngakarya jagat ki padha derajate. Hah? Muni awe. Ayo gage. Kowe ndang muni arep muni apa? Wong sing ngene, rasaku ki gunung tanpa guna. Aku wegah rembugan karo menungso dapure kaya kowe. Aku ya wegah rembugan menungso dapure kaya aku. Kaya kowe. Wah, iku walek ya. Tak gawe sayembara. Oke, siap. Acah kendel sepeleke. Aku ora sapa-sapa ra wedi kok. Areng apa wae? Sapa sing cilik gedene iso kuwi kadetening Baladewa? Wenang boyo ngendang lara temon. Maksude? Sapa sing cilik gedene iso ngungkuli kadetening Baladewa? Wenang boyo ngendang lara temon. Ayo, sempalan pundhaking kiwa tengen Baladewa. Asorna Baladewa yen perlu bandanen tangane, kerincungan sikile. Ayo! Boyongan nendara teman, oke, metu Jawa, ora ketitama kere berkerek pati-pati. Nek ora cah edan rak ora ana to iki. Wong tantang-tantangan bareng le mlayu metu kok iki mbelok meneh. Aku men gondelan cagake. Ngene iki kae lho. Tanganku anu ngrangkul cagak tek siut langsung balik rene. Lho lah ngopo kok balik meneh? Weh, sampean mengke nek kula wis metu, nek terus ngrasani, lho ora seneng ya dirasani. Lho, aku ngrasani apa? Kaya ora ngerti pambeganing Ratu Ndarawati, Ratu Berbudi Bawa Leksana, Lila ing Brana, ikhlas ing picis. Tegese piye? Alah, mbok rasane. Ngene lho semelangku ki. Engko nek aku wis metu njaba. Terus sampean ngrasani aku ora seneng aku nek dirasani. Lho, lek ngrasani piye? Aduh, Bagong kae urung tak sangoni ngono. Ayo, ada. Alah, ayo. Ora. Kok karo guyu? Moh aku. Nek sangonine. Lho. Kuwi jenenge njaluk. Oh, ya dikalang-kalang ora ngekeki. Nyonya. Ada ngono, mengke perang niku ngelak. Iya. Ada ora ana sing nggo tuku apa to apa? Wah, makasih. Makasih. Iya. Asa omong Petro lho, ora. Engko ndak njaluk. Ya wong dienggo wong loro rak ya cukup. Ora iso. Ben Petruk mudar mbok men. Petruk perang nganti megap-megap ora tak goleke wedang kok. Ben ora tak tukoke. Panggere wong banyu putih, Gong, banyu putih. Uyuh wae ya. Kowe karo dulure kok kaya ngono to, Men. Nika sapa ini kok limbuk kok matane abinge ora jama-jama. Beleken apa pripun? Abdi Ndarawati. Wah, cocok kae jan. Edan. Wah.
Mathuk aku. Mathuk wong edan metu njaba bakon. Nun niki ngesla. Nun metu njaba. Ampun ngendika kaya ngoten. Niki niku nggen manten. Manten niku aja sok diperintahke kon metu njaba. Ampun. Ben gek kagungan putra ya nemtokke jero. Ngawur kowe. Nyun pamit sinuwun sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Wonten timbalan katon suntrut pasuryaning Siadi bakal darebi aturapa Ko Prabu piye menawi dipun parengaken rilalono kula badhe ambiyantu dhateng Petruk menapa dene Bagong mesakaken menawi ngantos sak mangke dipun amuk dening Koko Prabu Mandura Setyaki wonten timbalan iki dudu perkaraning Siadi lho iki kowe ora perlu bantu marang siji lan sijine menapa iki boten badhe katriwandan Punakawan Petruk kalian Bagong ngerti aku tinimbangane kowe lho iki wis ta percaya Petruk Bagong ora bakal cilaka cilik loro gedhe tekaning pati lho iki ngestaken dawuh malah Siadi wae ingkang tansah ngulatake marang saking para kawula sakiwa tengening negoring Ndorowati aja nganti ning kasempyok ing aradan tegese wong kang ora ngerti kentang kimpuling lelakon pojok plereting kahanan aja nganti kesempyok ing peperangan lho iki ngestaken dawuh Kakang Pati Udawa wonten timbalan Diwaji semono uga aja nganti lirwa nggonmu ngulatake sagung para kawula dasi lho iki ngestaken dawuh kaya wis paripurna jeneng ingsun arsa pinanggya kelawan majaning ingsun ya kuwi ndang lara temon nun budhana kang padha sebe ingsun kundur ngedaton kawula nun ngestaken dawuh Paramadal Pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik kaya wis ora ana dawuh maneh Kakang Pati Udawa lho Diwaji Paramadal Pasilan tambahi pangestu Kakang Pati Udawa iya purna gatining pananggilan sanadya kundur daton jeluk saking dampar kencana kinapit gambaran gading kadhiraken sanggaring Promban Cedi manggung ketanggung Joko Paloro ingkang sami ngambil pacaraning keprabun gawis tinggal saking Mandrawa tindak nyosri Naranata lamun katinon saking Mandrawa kaya tansah gumebyar busananing Sri Naranata wau.
Matur sembah nuwun ya, Mak. Iya. Dene awake dhewe bengi iki wis kelakon sowan panjenengane Bapak Kuswadi. Iya. Eneng ngembojong kene. Iya, no, iya. Kowe kok saya lemu. Iya, Mak. Ya wis ora dadi ngopo. Duwe gawe putrane Bapak Haji Kuswadi ST lan Ibu Hajah Endang Surini. Wis kelakon nalika tanggal 4 Agustus. Oh, 4 Agustus. Iya. Kok ora langsung wayangan. Wayangane iki tanggale manut aku. Oh iya. Papane ana ing Pedukuhan 6 Bojong RT 022 RW 11 Panjatan Kulon Progo. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan dene bengi iki awake dhewe sing didhawuhi ya Mak. Iya ya. Kanapa jenenge iki dienggo gladi wanuh gulang tepung kok ya Nak? Ya, pancen ya ngono. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan, ora ana atur ingkang wajib ndak aturake kejaba mung muga-muga sakinah mawaddah warahmah. Amin. Tekan kaken-kaken inan-inan ndang entuk talining tresna ya kuwi wujud bocah. Ya. Merga sing jeneng Pak Kuswadi lan garwa kuwi ndhaupke putra kuwi ya mesti enggal kepengin momong mantu ngemban putu. Ya, wajib ya pancen ngono. Heeh. Monggo iki lewo luar biasa lho, no. Ya. Wis ket mau bengi kosplesan ya. Saiki wayang mbleh sapi loro wedhus 4. Kok kowe ngerti wae aku apal kok. Tur kabeh para tamu ora disuwun sumbangan lho wong ki nek sembada iki ngene iki. Iya, ngono ya Mak. Iya. Sembada ora nampa sumbangan mongko suguhane ya maer-maer ya wani nanggap wayang, wani nanggap kosples lan sak piturute. Ya. Kowe mbiyen ya barewo supitan kae ya ora nampa sumbangan. Sing ngomong sapa? Piyagae takon nyumbang kok. Tetep tak gutukke aku. Iya, ngawur ora. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan ya. Iki nganggo kagungan, tak ganti sing cilik kowe kok malah rekoso. Iki nganggo kagungane. Aduh, Mak, mesake kuru banget wis ora apa-apa, Nak. Iki gongso wayang ya kagungane Pak Kuswadi. Ya kacarita iki wayang agungane Suwargi Pakde Adi Sugito Toyan. Wo ngono. Heeh, malah seneng aku. Ya anu idep-idep ngalap berkah ya no. Ya matur sembah nuwun Bapak Haji Toyo, Bapak Haji Tejo sing kepareng rawuh bengi iki, Bapak Lurah lan kabeh para sutresna budaya wayang kulit sing lenggah ning Bojong Panjatan kene no. Ya matur suwun akeh sing padha rawuh, uga disiarke secara langsung Mega Suara. Ya, radio Mega Suara lan disiarke secara langsung ya kuwi live streaming gone dhewe no. Ya. Loro PWKS live karo channel Dalang Sena. Oh iya. Engko iso ditonton pira penontone live streaming nek aku dikirimi kabar karo kanca-kanca live streaming. Ya adaane nganti sok luwih saka 10.000 piye pamirsa seluruh jagat raya seluruh donya iki no. Ya. Wah, nyenengke ya Mak. Pancen wayang saiki nyenengke ana. Ya. Bakal ana trontong-trontong pepadang babakan wayang iki sesuk bakal akeh para sutresna sing luwih tresna nyang budaya. Ya. Baleni karo panjenengane Bapak Kuswadi karo temanten sak karone apa ana ular-ular sing bakal mbok aturake, Mak. Aku dhewe iki ngurusi awakku ora jigos kok. Ya. Ya wis pokoke nek tumrap aku pinanganten kuwi aja nganti ngucap tembung pegat no. Ya. Merga pegat ki kadang kala ana sik pegat rezekine, pegat lan liya-liyane lan sak piturute tegese pirang-pirang mula diati-ati sing jeneng ana perkara ki tumrap wong mangun bale wisma kuwi tumrap aku minangka pacoban. Ora ana wong mlaku kok tanpa kesandung, tanpa kesrimpet kuwi ora ana. Ya, mesti kabeh nganggo kesandung kesrimpet mula ya kudu dirampungi kanthi apik-apik, kudu dirampungi kanthi becik-becik ngono. Bangun miturut karo piyai sepuh. Merga arepa putrane Pak Kuswadi sesuk ibarate iso munjung ingkung gajah saben dina karo piyai sepuh ning nek tindak tanduke ora dadi renaning penggalih piyai sepuh ya bakal dadi srana
ora kepenak penggali ing piyai sepuh. Nek ora iso gawe ora kepenak penggali ing wong tuwa ki tegese urung iso nyuwargake wong tuwa, urung iso mikul dhuwur mendem jero karo wong tuwa no. Iya. Ngono ya Mak. Iya. Kacarita gongsane ora mung siji iki. Ana 3 no nek ora kleru. Wayange ya ana pirang-pirang kotak. Iya. Aku ya seneng nek ana piyai sing pemborong utawa ketua pemborong ki kok iso duwe wayang, duwe gamelan iki nyenengke kok. Iya. Ngono ya Mak. Iya. Tegese melu nguri-uri, ora mung nguri-uri ning ngurip-urip. Kok nguri-uri ki mung seneng nek ngurip-urip iki gelem nanggap. Iya. Kaya Pak Kuswadi ki ngurip-urip kunan, ngurip-urip dalang sak wiyaga semene kae lho no. Iya. Ya pancen bener kok ya Mak. Lah iya. Nganti mau sore telepon karo aku pokoke sindene go kabeh. Oh nggih siap. Nek ana kurange tak tambahi. Ngono nggih siap aku. Iya. Po ngendika ngono tenan. Asli yakin. Iya. Tenan no, tak rekam kok. Iya. Dadi esuk arep maringi aku kae tak setel rekamane. Lho niki rekamane aku. Oh juridemu werna-werna. Mula bengi iki ana piyayi sinden pira cacah iki? 10 ya. 10 sing tak gawa. Jane asline 12. Ora wae jane nglumpukke sinden akeh-akeh iki jane piye to? Ngene lho. Sinden ki ora selawase sehat. Iya. Tegese nek bladegan terus-terusan ngono kuwi ana sing masuk angin, ana sing ndase lara. Iya. Ana sing pilek lan sak piturute kuwi engko kadang kala ngene iki ana sing izin 3, nek izin 3 isih 8, isih iso diaturake para lenggah. Izin 4 isih 7 kari golek siji isih diaturake para lenggah dadi ora bunekno. Iya. Kanca barang kuwi nganti do dirasani kanca kok 26. Wayangan iki kanca 18 wis cukup. Lah iki ya ngawekani nek kanca-kanca penabuh ki kena penyakit. Iya. Ngawekani nek matane lara, ndase lara. Iya. Kuwi ana sing izin ku dadi isih jangkep no. Wah iya, ngono ya Mak. Iya. Ning nek mangkat kabeh ya gedabyah. Ning entuk tabuhan kabeh, rasa kuwatir. Anggon aku ki ming tukang nguripke lampuhe tak kon nyandang Jawa kok. Oh, ming gaweane anggere dulang tak klip-klip ngono nyandang Jawa demes kae kacamatanan. Iya. Ngono ya. Karo mangani suguhan kuwi ya nganti ya ora apa-apa ya Mak wis rezeki ditumpungake. Lah iya. Kaya sanepaning para kuna panataga wis tak jamin iki engko sewengi meriah no. Asli wis. Tak jamin, percaya aku to. Iya. Penabuh ya semangat, sinden likur ya urung kore wis do kur dhewe-dhewe. Mergane suguhane banyu mili. Ket wau nembe dalu sampun wonten. Iso dititeni kok sa iso dititeni anggere sing nanggap instansi luwih ngenggonke ning lapangan. Pabrike adoh ro lapangan wis. Penabuh ki nabuh ya sak penake dhewe kae. Sinden ya rupane japrut kabeh. Bener. Ngelihe padake. Ha iya wis ra ana sukuan do tuku aku wae gelasan kae. Mesake nek iki engko jelas urung dirahap wis diantem mie urung rampung dantem. No, antek wis tepuk tangan iki. Iya wis ben nengke wae. Iki arang mangan sate kok iki. Iya. Cah kos iki Indomie. Iya. Nek ora ya intip kae dipangan terus soki wedang kopyok ning weteng wis. Ya warek ya. Kan mengembang dhewe. Lah iya nek intip mung 2000 e. Murah. Ketok iso mangan sate ra mergo melu aku. Beja ya ora apa-apa aku yo sining bener. Rukune mampu niki sahadate kang angka siji kang angka loro salat dene kangka telu
poso. Ramadan nindakno poso kepatyakat ping 5 ngibadah haji. Aku seneng nek kanca-kanca iso do anteng ngene iki. Anteng mangan no. Lah iya arep ngomong piye ya? Tak Ning mati cangkeme isine ana gadake. Mbok sing apik kok cangkeme. Ya iki ne lho. Tutuke. Tutuke. Tutuk. Ning tutuke ana daging, ana bakmi, ya ora iso ngomong, anting. Nggih. Rukun Islam sampurna. Ya, mangga Mas dipun ditelehke sik ayo. Mbut gawe. Ya. Sesuk sorjane mambu tongseng kabeh langsung dilap nganggo sorjan. Iya ben rampung. Lambene ngelengo-ngelengo. Iki dalam keadaan nabuh iki ana sing urip lho, mesti yakin mbok sumpah. Iya. Kancane ikut nabuh, dhek ora nabuh ngerti mangani lapuhe kancane. Gon aku kok entek, asale dinengke wae. Ya Allah. Yo mangga. Wo tenan ora? Yo. Ayo Ting.
rasa yen kemarep besok buah suwarga. Sampun katuraken bebeling sange. Matur suwun Mbak Elisa. Sami. Ya. Iki mbokne saka Lambelu, bapakne saka Toli-Tolino. Iya. Mula ya omongane teng Pentalit ora karo-karuan ya. Aku sing nyuwunke gunging samudra pangaksami. Ya. Karo para lenggah ya ora dadi ngopo, Mak. Iya. Ya, dibacutke. Ya. Kacarita nek laladan kene iki nek limbukan gledrah ora kesuwen ya ora padha remen no. Ya. Desa mawa cara negara mawa tata. Ya pancen bener ngono dadi ciri khase ya dhewe-dhewe. Eneng sing daerah sing limbukane nganti wah saka setengah 11 nganti setengah 2. Ya. Engko terus jam setengah 3 gara-gara, setengah 4 rampung gara-gara jam 4 bubar. Ya, kadang kala wayange sok ora iso ditonton. Ya. Ming padha seneng-seneng suka-suka parisuka. Ya, ning watone sak madya wae, sak madya. Genti sapa sing arep aturake? Ya ana pamunan Setya Tuhu. Ya. Tak kira piyai kene ya padha kangen karo Mbak Ayu Purwalestari. Mbak Ayu Purwalestari. Biyen dek nalika cilik-cilikane sok di asta karo panjenengane Suwargi Pak Di Gita Toyan. Ya. Sinden cilik ae lho nek saiki wis gedune ora jamak-jamak saiki. Ya, ben padha prisa. Ayo Mbak Ayu jumeneng Mbak Ayu. Ya. Ora apa-apa. Rasa disingkirke. Dilangkai ra apa-apa. Engko ra empuk iwake. Iya, ya iki Mbak. Asline Terbah Pengasih Kulon Progo. Ya. Nggih, sugeng dalu, Pak. Sugeng dalu. Ning iki wis pindah ning Bambang Lipura doyak genjik. Heeh. Nggih. Mencereng matane. Yo. Ayo diaturke. Setya Tuhu iki do kangen karo suaramu. Yakin sumpah. Iya. Mergo yo biyen bocah wis cindene wis ngedapi-dapi saiki entahipun nek wis gedhe semene iki yo mawa suarane saya mateng, saya mateng. Nanti Gusti Bendara Pangeran Yudaning Ratu nek anu kuwi ayune suarane persis Mbak Nyahni. Oh nggih aku yo. Iya, monggo. Nggih. Ngaturaken sugeng dalu kagem Bapak Toyo. Pak. Nggih, Pak Toyo. Pak Toyo. Toyo. Kok Nggih. Toyo? Pak Toyo. Pak Toyo nggih kaliyan Pak Bupati lan sedaya Bapak sedaya. Pak Kus. Oh nggih Pak Kusati. Sing kagungan gawe engko iki cilik-cilikane ya mbok menawa tau di latihan ning kene kok ya. Nggih. Gegarane pamintaku. Heeh, Nding. Nen napa niki siase? Setya Tuhu. Oh, lah kok pamintaku Nimas Sita asih anu atut rentut tansah reruntungan mateng suarane, mateng. ing sarena lan wangene Tatan genggang sarambut datan genggang sarambut
ing ati. Uga iso kena nganggo ular-ular pinanganten kok, Nok. Ya. Yen cedhak tansah mulat sida asih tuh pindha mimi lan mintuna neno ayo nimas bareng ana tepi wajib sida asih langgam ketok ya, Nak. Ya, rasah ngundang-ndut ki rasah. Nen mat-matan, ya, mangga. Aku kang setya satuhu wit biyen nganti saiki
Sembah nuwun. Ya Mbak Ayu muga-muga dadi panuntun tumraping pinanganten. Sakarone ya no. Iya. Merga arep ming wujud tembang ning iki panuntun. Ya, setya tuhu, setya marang guru lakine, setya marang bebrayane. Ya. Ya pancen bener lah ya saiki ora usah dadak nganggo diular-ulari. Pinanganten wis do pinter-pinter kabeh. Mantemani dadi manten iki tegese wis pikirane ya wis dewasa tenan. Ya. Nadan ming liwat sak grembe-grembengan tembang ngene iki wis iso dirasake bab ular-ulare kok no. Ya. Ya pancen bener ya Mak. Ki mau saka pepeling medhun ning Setya Tuhu, ya. Terus saiki ditokke sing rada gayeng meneh, mengko sing alus-alusan meneh, ya dadi diselang-seling, selang-seling. Sopo saiki? Ayo si sindenku sing rada baredan iki no. Iya. Sopo? Anting Lambang sih. Ayo. Saka ngendi? Banyuwangi. Ya. Iya. Sugeng dalu Pakde. Sugeng dalu. Ya. Bar suntik edan iki. Oh. Dadak ngentrok-ngentrok barang ngono iki. Oh. Halo, selamat malam. Kowe iki rumangsamu iki artis dangdut apa piye kok? Ya lho. Sinden ki ora sok dogulenokke. Halo, selamat malam. Ngau basa Jawa sing apik, cara Banyuwangi apa piye ngono kok. Halo, selamat malam ngono. Niki sing rabi sinten to Pakde? Pak sinten Kesduan napa? Sapa jenenge lali aku. Nyun ngapunten lho Pak Kus, nyun ngapunten iki pancen rada edan iki nyun ngapunten. Pak putrane Pak Kuswadi. Gene ya ndelok catetan. Nah iya, kaya Mas Yohan Maulana karo Mbak Sing Wahyu. menikah Pak Kusnadi. Hus. Piye to Pak Pakde? Kuswadi iki kanu bapake Mas Yohan Maulana. Oh. Sing menikah Mas Yohan. Karo Mbak Wahyu Azizah. Oh nggih. Iya. Iki piye? Hah? Piye? Ayo nembang pokon salto. Nembang, anu, apa jenenge Caping Gunung cara Madura? Caping Gunung apa Banyuwangi? Mak Caping Gunung sik cara Madura. Ya. Suarane apik lho cah iki nok. Ya ming sok kumat. Oh. Dek mben kae nang nggon aku wis ngruwak meja barang e. Ya wis ora apa-apa, Mak. Yo, ayo Ting. Ora begijikan iki piyai padha lenggah akeh. Lah nek sing adeg kok Pakde. Ya jarike ora usah dicincang-cincingke ngono kuwi sindenku sing apik ora. Yo. Nek ndelok rupane ya lethek. Mosok isih lethek? Isih masamu. Apa ora rada putih ya? Ora, gulumu isih biru kaya ngono. Heeh, yo. Sesuk gek perawatan nek wis anu nyinden terus entuk dit terus perawatan. Nana. Penuk. Iya. Gamelane sapa ya Pakde kok anyar? Gamelane Pak Kus, kuwi cerewet ki ya ngapa to Kus? Kok penak ngono lho Mas. Ya apik kok ya gamelane Pak Kus ki pemborong nek metu gamelane watuke tuku gamelan. Lah pemborong duwe duit ngono wis sak perangkat teko. Mon memaja kon kerajaan kuning Raden. Nah, kono ditambahi Raden karo sayang. Oh. Sayang Raden. Mung karo ya dadi mongkro jenur kuning. Iya. Madura suarae. Iya. Kembang mudar nyapa mudar suaramu kaya ora tekan iki lho baleni ya ya wah pamer iki
Ndak, maksudnya kan kita ditanggap ya memberikan yang terbaik toh. Sip. Ngono. Ora cengenges-cengenges. Nges cegom kok. Ya aku nek nemu sinden mesti aneh-aneh to. Lek golek dadak ning sorlongan barang e. Ya. Baleni jajal nek ora keduwuren larase. Yo. Kembang. Ya. Baik madari. Iya. Ki meneng-meneng putra dalang lho, Nok. Oh iya. Weh, ora ngerti iki putrane Mas Sun Gondrong Tulungagung ngene tau ngerti jenenge dalang Sun Gondrong ya iki anake. Iya. Iki nggih meneng-meneng putra dalang. Cerewet kowe ngopo kowe? Pak setlika ndasmu. Wis kene wis do ngerti kabeh nek aku anak dalang. Oh, dadak tok pamerke. Yo. Pasirana Iki sone ra apa-apa to, Pak De? Apa ne? Sone. Sone ra apa-apa piye? Gembret e mau. Ora, son apik padake. Ya maksudnya wedi lek. Son iki nggo tuku kowe entuk loro e. Ayo se tukange son mecucu kalau kae. Wah. Wis gek nembang, anggere kumat tak ajar kowe. Panas ojen Ngolah swara pinter. Panas udan. panas ojan ling-ling sayang Terus Cepi Loh, ngapa? kok kurang ngeden-ngeden kok. Tak kumat. Mas sing kumat dalange. Malah daleke kumat. Gunung. Ayo kanca-kanca penabuh swara tongseng, yuk. Yo, ayo. Misoa cape gunung saya. Yo. Ya, semangat ra Pak De. Semangat ning penabuh ki nek kon muni sayang ki Srawangun wis. Lambene iki lambe Jawa. Tapi kompak lho Pak De. Kompak sayang. Ngono Dadi nek latihan oh ning omah kulinane minggu. Kok nganggo sayang-sayangan banget. Dadi nek latihane tongseng kudune Pak De. Nek latihan ya tongseng ngono ki lho ben semangat. Tongseng sandal doyan ya. Aku goleke dai matu nek doyan. Di mamah angel. Latihan lagu siji ra dadi-dadi kok tongseng. Loh, mengke dadi kok nek tongseng. Oh, wis ora iso kok dadi kompak lagi tak tukoke tongseng. Iya. Ya. Make binek ka
saben lakek. Mbuh radong aku. Halah, Ora ngerti. ora gelem jelaske mesti. Ora masuk. Terus Innu menason barase banyu bening iki banyu bersih. Ya tembangke ting. Napa? Ayo kuwi caping gunung. Ya yo jumeneng. Lho. Jumeneng piye maksudnya? Ya sama karo joget wis. Wo, lagu ajul siramu. Jualan kok kon pecicilan tekan kono. Sing nembang ki kowe, iki sing nembang tak kon nembang sesuk tak bayar kok malah kon aku. Lah jenengan penari latar. Maksudnya aku nari nang ngarep omah begijikan ngono. Dek jantung tak biong cek. Alon bae ya, Mas. Ya, sak karepe sing kendang kok. Loh. Sopo sing bayar? Sing bayar lho Pak Kus. Pak Kus dikeke sapa? Diparingke sapa? Pak Mantri. Lho. Wah, anggere sesuk tak kei tok tampani tak ajar kowe. Ora iso, wis dikek njaluk mantri pokoke. Mantri uripe wis kewer-kewer kok. Apa? Padahal kira paham aku. Ayo. Ki jaman salah guyang-guyu. Terus udut. Wis iki to. Iya, suwe-suwe anggere ngantuk tak patak cempolo. Ties. Aku iki wong aku wis gerong. Oh, maesu wong salahe nggono apa? One rong katut. Lah wong kaget kok aku mau kok. Ya ming maesu wong. Baru kuwi guyu njuk udut ora njaluk ngapura. Njaluk ngapura iki derajatmu ya apa? Njaluk ngapura terus penonton kan kleru. Penonton wae ora protes kok. Kowe cerewet. Bisik-bisik kok. Balekke nang Banyuwangi sisan. Ngati-ati lho kuwi, wong tuane sok nyantet lho. Aku tau padu latihan iki dunake, Pak, Pakde sampean ngono tak santet tak ndake mbokku. Ora wedi aku ya ngono. Arep tok iseni apa? Tak iseni kipas angin. Lho. Dadi Pakde mung ngene iki tok. Ayo terus. Syukur bisa
Dimuni Rama kaya ngono kok senenge ra jamak-jamak. Ya. Informasi 2 channel Ya. mencapai 15.000 penonton. Wah. 15.000. Ya sak donya iki nonton kabeh. Dadi Pak Kus ki le gadah damel iki dipersani piyai sak donya cacahe 15.000. Wah luar biasa ya Mak. Iya. Ya, Ting ayo. Kowe didelok wong 15.000 kowe. 15.000? Oh, kuwi semaput kabeh ndelok rupamu. Ya wis kono Pak karepmu. Yo. Syukur bisa pinter. Semester 4 Institut Seni Indonesia. Nggih. Heeh. Wis gek tengok. Nggih. Bar iki turu ya. Kok mesti turu mbok totoan. Iya. Jangan ngantukane ra jamak-jamak. Le melek ya nek nyanyi ngene engko nek perang kae mbok gayane iki ngematke wayangne matane merem siji ae. Karo mecucune. Iya. Ora apa-apa ora suwe-suwe anu mak suwe-suwe kulino. Iya. Ayo dintekke sik. Sisan gawe nok iki ana pamunduran kadung tresna sing nyekar Mbak Tatin ki ya weton Kulon Praga. Ya Mbak Tatin. Wah kawit mau sindene ditokke sing lemu-lemu. Ya. Ora apa-apa. Ya. Tatin alias Diesel. Kok diesel? Ora leren kuwi mangan. Wong lagu yon-yon wis tuku jajanan kok nang kono wisan mlastiki apa-apa. Iya. Sinten ta? Lah kowe kuwi? Lah wong ana bakul nek ra ditukoni ya piye? Ayo rak yo ngangko apa piye nek wis romak ra iso. Angko saya le diseneni wong wayange lekas kok tuku. Ya wis mau ya ora apa-apa wis apik mau. Padune arep maem ta jenengan yen pengen ta iki? Rak ngopo aku Biasane seneng tengkleng. Lah aku ki tengkleng, tongseng, terus apa jenenge iki sate. Gule. Iki nganti lambeku ki wis biasa. Biasa. Malah aku justru mangan kepengin mangan panganan sing tradisional. Nek cara kene geblek. Nah, geblek niku ciri khas mriki. Lah iya. Kalih sengek. Nek meng anu kaya kowe kuwi lumrah nguruh tongseng. Waduh tongseng. Iya, soalnya meng mangan gule kobe sih. Ayo ditembangke, Tin. Tembangke apa? Aku sengit nek kowe ngrasani kaya ngono kuwi. Lah napa ta? Ora nyata kok dadi tersebar nang ndi-ndi. Aku ora seneng lho nek carane. Nek gule kan enten kok bisa lah gule kobe. Kowe iki ngasorke derajatku kowe padha kan. Iya, mangsane. Jenengan asor napa? Ning nggon aku wis tak sugo apa-apa lho, apa kemauane wiyaga kuwi tak turuti lho. Angger anu do latihan terus muni sepeda asapnya tidak ada. Aku wis krasa niku njaluk rokok. Tak tukokke. Ya piye kok aja nganggo sasmen. Nek sing lanang tukokke rokok lah, sing wedok tukokke apa? Njaluke apa? Kathok? Kok kathok? Kathok dawa maksude? Lah kathok wis duwe. Lah ya apa terserah. Apa iki jenenge? Bros. Bros, siap. Ora usah kuwatir, sesuk-esuk begitu aku ditambahi Pak Kus. Napa ajeng tambahi? Mau wis ngendika langsung tak tukokke bros. Ning sing masangke aku lho. Masange ndek sapa? Ayo kabeh. Urut siji-siji. Seko anting? Anting rasa kei, anting rasa bros. Lah ngapa? Moh ora. Lah kuwi mah ejik prawan lho. Cangkemmu ki mbok sing apa. Lah liyane wis ndek bojo. Ya sesuk bros, gelungan wis. Gelungan aku tuku sing awet sisan. Aja Napa? sing dideleke terus mabur rambute. Ban Vespa. Kuling masang dipaku karo ndasmu.
Kenceng banget. Atene bocor ndase. Masalahe kok cerewet ora. Nyatane dikeki tongseng ya do semangat kabeh. Oh iya, berarti Nanti- esuk nek latihan tongseng. Oke, ora masalah. Ya. Tongseng apa? Tongseng gembus. Kowe senengane ya ajur. Ya ora. Wah, kalang-kalang iki kamu tongseng kok gembur, rasa kuwatir wis to. Sesuk nek prai nek latihan ning sedayu tak langsung tak blehke. Blek apa tempe? Tolo. Kok tolong nek beleh piye? Ya cilik sit ngono ta. Oh kae ono sing wis menikmati kalau iki Rido. Wah. Sinten? Rido. Oh. Ya. Wis tak baleke rasa kuwatir. Jenengan- Mencari njaluk sapi apa wedhus? Ya nek aku doyane sapi nek wedhus semong. Mbok nek wedhus kowe darah tinggi. Nggih. Oke, kowe khusus kowe tok sapi, tetelan, tok tuwa tetelan. Tetelan. Tetelan telek sapi, rasa kuwatir. Masa telek? Doyan yo rasa dipangan. Aku mending gulene mbahane telek ya. Ngan kadung tresna Oh nggih. pamundutan. Siap. Ki putrane Bu Suwargi Bu Sri Lungit sing lagi wae kundur kasidan jati. Oh iya. Ning kono adine Bambang. Bambang Kentulet. Heeh. Sora. Sugeng dalu Pak Tejo. Oke. Pak Toyo. Lan sedaya mawon. Soale liyane ra apal aku. Ayo Pak Kos, lho sing digawe kok ora tok sugeng dalan. Lah Pak Kos pun disebut-sebut kok. Oh ya, kowe Kok nyebut. pamane dikeki ya ora tekan aku Kok kowe wis paham. Awis apal aku. Ayo wis kok ya. Semono wis akeh kok. Paringanku ki wis akeh. Rasa kuwatir yo, Ding. Mangan andangan pisan. Yo. Rina wangi dadi ati Neno tanpa dahar tanpa Nendra nendra jenengan Betawi ya Ganyar to Pak sapa? sing ngedram kuwi Oh, kowe piye go pocokan kuwi. lagi das-das luput terus Ora apa-apa ndekno kok ngono yo njaluk larang wah jadi. Ayo suwuk kowe kleru kok dang des ya. lama tak jumpa gimana kabarnya Ya, iki adikku Mas Gendut saka Surakarta. Dalang berijazah. Dhek nganake Cong Waidut. Lho, Napa niku? wayang nganggo kroncong. ae keroncong Oh, terus oh. nabuhe piye Ayo nganggo kroncong. Besok nanggap apa? Iki ana dhek nganu no, gratis. Sapa sing arep kepengin ngersake gratis ning wektune jangkane ming 2 jam. Apik tenan. Entek-entek entek-entek. Iki merkane patimu. Entek-entek. Mbak jenengan nanggap kula tak ndelok Ora ana wektune. Nek ana wektune praiwe aku tanggap asli. Iya. Wong gratis kuwi lagi berusaha prihatin. Oh. kok prihatin Ayo saking rapayune terus digratiske. kayung yon marang slih piye apa to Ayo gagas gratis kuwi mah. gagas gratis piye Ayo Cong Waidut kuwi digratiske sapa sing Nggih. arep merayakan hari kemerdekaan kuwi iso menghubungi dhek engko wayangan Cong Waidut gratis. Cang wedhus tak kira nek dalang cangkeman ngono kae lho. Ora nganggo kroncong tenan kuwi apik tenan. Kowe iso do ngecek ning YouTube. Ya. Gendut dalang berijazah Cong Waidut tulisi ngono kok metu dhewe. Apik lucu. Ya. Nges. Sesuk tak buka. Awang dhek mayang iki penabuhe nek pas adegan sedih menso nangis kabeh kok penabuh. Lah kok iso? Mergane ora bayaran. Tak kira menghayati Ora ya. ceritane lho.
Terus esok piye iki? Ya. Marang slirane Neno tansah gumawanging netra jero ati kadung tresna kayung nyun marang sliramu satemah lara asmara. Ya, mangga. Lamat wus katon tejane yen bom perangan jarang aduh wiragiane sinawang tan ambosen yen basangut wimbo patut nyata jati ati aduh lan lilapi sangsareko nadyan bebasane kalingan gedang sak lembar limas ayos kancana rasa
nadyan beban Sembah nuwun Mbak Tatin. Ya iki mau kadung tresna wis diaturake ya Nok. Ya. Kejaba seneng-seneng ya aja nganti lali karo kahanan. Ya. Negarane awake dhewe nembe wae kelangan sawijining panatagama ingkang dadi panutan ya Nok. Ya, panjenengane Kyai Haji Maimun Zubair ya sing sedo neng Mekah ngono ya Mak. Ora kok kepiye-kepiye ning awak dhewe kudu melu nyebarake wewarahe panjenengane ya wajib kageming para lenggah wajib kageming para sepuh apa wae eneng 8 nok siji pengendikane panjenengane ora kabeh wong pinter kuwi bener angka 2 ora kabeh wong bener kuwi pinter angka 3 akeh wong pinter ning ora bener angka 4 lan akeh wong bener senadyan ora pinter ya angka 5 nanging tinimbang dadi wong pinter ning ora bener luwih becik dadi wong ora bener senajan ora pinter. Angka 6 ana sing luwih prayoga yaiku dadi wong pinter sing tansah tumindak bener. Angka 8 minterna wong bener kuwi luwih gampang tinimbang benerke wong pinter. Angka 8 sing pungkasan benerake wong pinter kuwi mbutuhke beninge ati lan jembare dodo. Ya panjenengane almarhum ya paring pangandikan kaya ngono ya matur sembah nuwun tanpa pepindhan ya Mak ayo teruske dhisik critane mengko ndak mandeg dalan ora prayoga ayo tak derekke Mak kan samar pamaring sukma sinukmaya winaya ing asepe sumimpen telenging kalbu pambukaning warana tarlen saking liyap layaping aluyup